orang-orang ngono kuwi gak. Nah anggere ning hadis sing sampean sering to nggih ngrungokno khotbah, ngrungokno kiai pengajian iki terus nerangno masalah apa eleke wong golek bondo, eleke wong mlumpukno bondo. Niku maksude niku bondo sing akeh sak luweane dinggo dipangan bendina kanggo kebutuhan bendina terus dinggo duwe-duwenan dinggo umuk-umukan niku sing dimaksud ngoten niku nggih dinggo kekean ngoten lho maksude ora kok bondo sing kur angger dimplok golek neh ora ora kuwi kan jenenge ya bondo to ya kuwi ora kok sajadah sing mbok tuku ruko sing mbok tuku mbok gak kuwi gak. Jadi yang hadis yang keterangan bab masalah elee wong lumpuk no bondo itu maksudnya bondo sing sak luweane kanggo bendino sak luweane sing dijejelo cangkeme bendino. Dan sing dijejelo cangkeme itu jadi orang dibakas gitu lah maksudnya ini orang dibakas gitu. Niku ana. Wong ngelumpukno bondo, okeh ya dinggo okeh-okehan, dinggo okeh-okehan, dinggo angga-anggaan, dinggo duwen-duwenan. Kowe ra duwe, aku duwe, kuwi lho sing dindo. Niku wong sing ngelumpukno bondo niku jirine Kanjeng Nabi eneng limo. Eneng sifat limo sing elek. Nomor siji kangelan. Wong golek bondo niku nggih kangel. Kangelan. Wong golek bondo niku kangelan. Sampeyan duwe truk siji ngoten niku nggih kangelan. Kok nggih mikirno nek ngeherno, mikirno nek ngekirno, mikirno nek tuku solar, terus mikirno nek napa niku ngombah bendino, mikirno kuline iki mbayari sak piturute mlebu mutune lha niku truk siji. Lah nek truke papat. Saman duwe kuli bapak cok ekon neng sawah cok ekon neng omah tukang mbah-mbah karo tukang nyapu masak tukang mamahan neng omah siji neng sawah siji neng gudang siji neng kono pasar kono mgoyong duwe toko kono siji jadi kulinya papak kuwi mikir bayari berulane iki kono rugi to bathi duweke pira payu pira kok nang nyolet bereng kuwi mikir kan kuwi nek kulim kabeh papa lha nek kulim 15 tambah ruwet kuangelan wong niku kangelan cuma yo oleh tombo. Aku sugih kowe iki. Lah yo oleh-oleh yo kur kuwi. Nek masalah matine ya sesuk padha matine. Cuma kono iso oleh apa? Kowe iki apa? Kowe apa? Oleh-oleh ngono kuwi. Kangelan. Nglumpukno bondo niku kange. Kadang-kadang yo serengen. Rengen kulitnya disenen, bujunya kadang itu senggereng. Kadang-kadang senang di popo ini so rokokan yang warung kendangan dengkul ding-ding tak ding-ding-ding. Ngelukia kalau lah ya kalau aku ini raga beli popo kok ayam pemudah. Rokok itu yang jahlu. Kopi ini kadang-kadang yuk kan dua sak kopenan tak kuih. Aku lagi so ding-ding tak ding-ding tak ding-ding. Lah ilah. Asing kono iwut lho. Nggih to? Songsi nang kuline diseneni, bojone disenggreng sing mentirah lho sing dhek iki ding ding ding. Ngono kuwi kadang-kadang iso eneng bolo congkasi teko nae gawe gak ngono kok lek. Apa wae? Lah sentek iki nek oleh njaluk coke ya to. Wis entek. Bolo coke iki lho kok teko nggowo rekone. Ding ding tak ding ding ding. Lah iki piye kok penak ngene iki. Ya modele ya ayam. Perkarane apa kok ayam? Gak duwe bon. Duwene
Wis. Ngono ki lho wis entek iki lho. Ijek ngenteni bola sing nggu sing nggu. Ji, ndarok apa ji? Lah iki ngono ki ya megaker. Pekarane apa kok ayo? Gak duwe bondo. Sing dienggo susah lho rae. Asal pe dienggo iwet lho sing mbok iwet iki ya apa? Apa-apa ya ora duwe. Apa-apa ya ora duwe, apa-apa ya ora enak. Lah kok pe iwet sing mbok iwet iki apa? Ya sekarang ning warung ding ding tak gendhing ding ding. Wong kok iki men ngene ya wae. Wi yo yo ra iwet sing dadi sapa ngono ya gak iwet karo alah niku wae. Wong gak duwe apa-apa. Iku ayem. Wal masyaqati napa nomor loro wektune entek ora patek ning wektu kanggo zikir marang Gusti Allah. Nomor siji ancene ya kangelan. Nomor loro wektune entek gak eneng wektu kanggo ngaji, gak eneng wektu kanggo wiritan. Gak eneng wektu kanggo nyekeli tasbih ya Allah ngoten iki ora eneng wektu iki saithik. Ora betah suwe. Mergo mikir sawahe kono rum diwatun sing kono rum la tokone mung kepayon pira kono nyolet bereng ngono sing mikir ing rupa-rupa dadi werana. Werana. Astagfirullahaladzim. Nek lara setru ki nek gebe nek lek sing jane setru ki catetan anu ge ya. Astagfirullahaladzim. Nomor 1 ancene ya kangelan, nomor 2 waktunya habis tidak ada waktu untuk berzikir kepada Allah. Nomor 1, nomor 2. Nomor 3 wedi nek dicolong wong. Gina bengi iki dagabamu. Lah tak tumbuk nang pinggir rata apa kaji? Tunggone nek ngono. Lho, iso sereng perkara jek tumbukan nang pinggir. Ada karo teko dereng. Wat mikir. Sampeyan niku nek omahe kene ning isine akeh, dikekuatake ning rampok to ning maling. Lah nek ning maling iki kadang-kadang nek kepepet mbacok wonge. Nggih. Tapi alhamdulillah iki incer iki incer rondo iki ya aman ngene ya. Ya ya nek. Astagfirullah. Wedi nek dicolong wong utawa dirampok wong. Wong ngrampok kuwi nek kepepet mbacok sing duwe omah. Wong kuwi nek bandane akeh wedi. Napa? Lah sampean ora di bondo ya ding-ding tak ding-ding. Sing pe dirampok ya apa, sing pe dicolong ya apa, wong omah ya gedhe kreyok. Kucing butul ngarep butul nguri nek lah sing pe dicukuk ya apa, ya eneng-enenge ya ndas pindang gitu. Upama nang jero mam ki ening masake lho iki lho upame ra rame gedhe reyok kucing butul ngarep butul nguri. Upama ening napa niku rampok utawa maling upama niku alah kira-kira papane kuwi omah omahe kere iki ngono.